makam. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Diawali dengan wantu tribong glowing. Siang-siang bolong ini tompo putu. Tumpune putune apa judule? Me. Putune metu iki wedose satria, guys. Mbajine ning etan omahe jembatan glowing. Iki lho. Iki kok anake pira ya kira-kira ya, guys? Dua. Urung metu getahe gak apa-apa. Gak apa-apa. Iya, ya jare ngono ya. Ana getahe ya, Mbak. Nah, apa nih nututi? Intinya kui, selamat tahu cong. Baru keluar satu, si desipe rupane hitam kepala hit. Kita pernah kimang, kita mentara tidak seleran dulu. Apa ni? Yo si kile. Si rada abang juga. Hei, wow ben, beda kok benci samaan. Perempuan pemirsa. Pelatih, yung. Oh betul, oh betul, yang penting. Oh matane kloyang, jenak anu ne, jenak selalu tane. Gue enggak sireng yo. Tapi kisah ikini kok sireng. Sawai. Iya. Teriak nyawat nengah. Kilo pas kini. Yet, udahlah gak diketok mang. Yet. Oke pemirsa ya, seketok nawan orang ketok. Sambil menunggu, iki anaknya baru keluar satu pemirsa. Wis elik. Urung, kono lho, wis kene getahe gak apa-apa. Wis loro. Hah? Wis loro. Ora roh kok rejeki. Wis ketoro. Wis, getahe lho melok metu. Sik getahe kon rejeki tok lho, iki ae. Sik bareng pecik yo. Lanang iki. Tak ireng-ireng. Piye dele lek mbok cop? Piye napa lek ngono ki mbok kek? Ya, tangi le. Tangi. Sik getah berdiri namanya itu. Berdileh kok getah. Iya. Ayo, ayo. Dileh ndek rene. Kliwon tirone iki. Selasa kliwon rebone apa, Dik? Lagi. Mes. Lagi. Awas anak getah sing anak Mas Yudi berdileh sik getah ndir-ndir sik. Jenek getah, jenek getah. Soteng. Dak jendri wong. Dek asmane wedhese tau anak-anak pira? Satu. Oh, satu. Satu. Ber takur-takur yo. Satu. Satu. Ya satria 4. Bersik tanganku tak sotengi getahe bersik. Gak aja. Iki mung sing kene lho. Jangan ngajak. Wis anjit narene anjit nang gak ketok putute godhong jati. Angot kok mang. Jek. Jek. Neh kula neh kula neh. Ndherene Pak, ndherene Pak. Nah. Ayo. Telu ae. Gudang 5, Mak. Iki lho kuwi dhewe. Wis elek, wis gak ketok. Heeh, wis gak ketok, beteh wis gak enak. Weh, Nek. Mil ketemil. Ning gunung ki diguwak meneh, Pak. Wis gak kanggo. Cilik sono ngurus sampe gedhe. Ning ndas kula Pak abang-abang. Ndas guwak apa? Kakak adik. Wis gua si kembar. Rumpu sunate nganggo iki ya. Iya. Ayo, ayo. Ini tangan Pak Lapsai. Ki wis mbok ketok iki, Mas. Gong. Lanang iki? Ya, gong. Gong, ndok iki lanang iki. Anu ge ku sere ya diketok. Ya wis ndak jerum neh. Kentas. Kentas. Tak iku lombor Pak Kristo. Aja ketane getahe. Ya lupan, lupan sikile nek getahe mukae. Pak kene cempene ae le. Iki gua, Mak. Mak. Oke, ke mana pinten uji serai ireng-ireng. Mak. Iya. Masa bae. Api loro. Ki gedhi. Ya jecak ya, Lek. Ketor oce gedhi cah delok wetenge. Takut-takut wis. Dadak ngopo? Loh, melemranget kok, Mang. Wis pinter langsung berdiri pemirsa ya. Aja ketemu. Tondoke nek jerone. Oh. Oh. Ngate. Ya. Mantap. Nek lap, mari jek nek lap gombal lama nggo nglapi wedhus e. Wis pakne gombal lama ri. Ketek tok kentoli kan. Biasane kan anu. Cek kuwi cek tok. Tok lu berarti. Apa nek bareng ketah wis.
Loh, ketek diamano. Ya dulur maksudnya. Ya josek lho, ketenge lho ya josek. Iki enak pluyinge. Pemirsa, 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 dilanjut iki mang wedose putuku Satria melahirkan ti. Yang satu perempuan, yang dua laki lah. Iki somben berarti ya pembagian ya ya. Sampean mentok siji lanang, leke lanang sing wedok kowe neh. Oh, oke. Okay. Sesuk dibancake apa Mas? Dawet, cendol apa es? Es. Oh iya. Sesuk arep dibancake es jere pemirsa putuku Satria muni ngene. Sesuk bancane es cendol da. Dawet. Oke. Okay. Halo waro-waro, sesuk jam 9 pagi siap nih jembatan glowing. Enek dawet sadah. Persiapan besok yang dibagi adalah Dek Carmen, Dek Kameran, Dek Kasmani, maknya. Iya le, yang buat bagi wong pira? Wong tiga. Oke, pemirsa. Tidak ada masak, bantok. Hari ini dapat rezeki wedose Satria melahirkan tiga. Ini sapi ini paknya dua minggu lagi mesti lahir ya le. Sapi ini bacan melahir. Dua minggu lagi insya Allah tunggu hari lahirnya. Somben bancaane apa le? Tak uwak. Wow, bancaane sego ambek iwak. Yes, bisa diatur guys kalau sudah melahirkan nanti bancaane apa? Ditunggu keseruane melahirkan sapi. Mergae karek golek dinone susune wis brok ngono. Karek golek dinone hari ini juga kambinge Satria melahirkan anak tiga. Kae wong ngangon parake ning ndi kok sepi kae? Kae sing ngarep sapa sing ngangon kae? Deja karo Mbak Karti. Pemirsa, kok ndut? Kalemi ewang nyekel. Soale susah iki, mentele susah. Kan baru melahirkan, biasanya nek kambing anake cuma dua, iki telu mie bingung. Mentil yang satu dadi pusing iki. Harusnya yo. Mentilno. Oke, alon-alon. Ya, gentenan. Mie gentenan guys, soalnya anaknya tiga ini boleh di petenteng film nyedot pra halo mama Hewi udhusku ayi halo mama Hewi udhusku bayi anaknya telu yo salam kenal karo member kuning dia yo dalam negeri maupun luar negeri, luar kota maupun dalam kota. Terima kasih nonton YouTube-ku dinaiking nyoteng wedose Satria bayi anake telu lanang dua perempuan satu. Iya. Di mi o, di pentilno. Mi. Cit. Mentil wes. Mak cerup. Cerup. Di mi no guys. Awas kepalamu ya. Cerup. Ayo mi. Bentar sini yang disel yang weteng. Cara berah rasane. Gantian, Mbak. Sing di sing urung. Urung ngetokno belakang iki. Lah kuwi karek mentelo, Mas. Mentere nyangok kuwi. Ndah. Marai sikele anu yo. Sikele mloka mlaku kowe iki. Ya mumpung wae. Ngetokno belakang. Nah. Nah, mi. Nah. Pokoke kok mi kalah no. Ndai. Kalah le. Wong mi mak masa mbok mi wedhus. Kalah. Ndase ndi ya ndase? Ndase wedhus ndi? Antine arene. Nah. Ya, aja ditekak. Nah. Dicengking oleh ben sehat kabeh kok. Nah. Mami. Oh, ala kujane apa? Ora wedhus sing mi mana? Nah. Mami. Ora wedhus sing mi wonge sing gegrek mi. Tangane mak dudu. Lek, la kuwi mut ya. Mami. Sing kru, urung mi mang. Sono, sok ya. Ben yang kabeh kok. Nah. Yo, 1 2 3 4. Cerup. Mi.
mie dulu. Di pentelo lah. Lah dusul. Di mie no, guys. Mie. Ya wes guys, kirane cukup semene ae nek nunggoni wedhus lahir karek ngenteni sesuk bancane Dawet entek. Tidure ning kene iki lho. Wis bar mie kabeh, ember sehat, ayo dipanaso. Muga-muga sampean gedhe dadi akeh kemranak nek dinggo padulan. Soale anggere sasi besar kuwi larang regane wedhus lanang, guys. Ya wes tak cukupi semene kontenku dina iki, ndelok wedhuse Satria Mbaji anake telu, muga-muga dadi akeh. Amin ya rabbal alamin. Jangan lupa di-subscribe, di-like, di-komen, di-share sakakehe ning YouTube Maknya Official. Muga-muga jerkah dadi barokah ya. Muga-muga ditonton terus. Salam kanggo sing ning diae luar negeri maupun dalam negeri, luar kota maupun dalam kota. Salam sehat, seger waras, panjang umur, muga-muga banyak rezeki. Amin ya rabbal alamin. Cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Oke, dadah.